Halo teman-teman, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi ke channelnya Bang Rizal ya teman-teman. Nah di video kali ini saya mau ke rumahnya Mang Wek ya teman-teman. Nah ini pagi-pagi saya disuruh ke rumahnya Mang Wek. Katanya pokoknya suruh ke sana ya. Ini jam berapa ini? Jam 6 pagi-pagi ya teman-teman. Nah ini saya mau ke rumahnya Mang Wek. Nah ini mama itu masih persiapan mau masak ya. Ini nanti mama mau masak apa ini? Mau masak bening, guys. Mama lagi di belakang. Kita lihat. Lagi ngumbai. Iya, Mak. Kan ngapa, Mak, wek? Kan juga lawo. Mak wek arep ngendi? Ziarah ning gone anu apa kuwi? Gunung Wali Lampung. Lah kae sampean arep masak apa, Mas? Arep ngesot karo anu, hebakwan. Lek daun bawang. Lah iki enek kembang anyar, Mak. Heeh, membengi. Dan anu, cerah gon-gon anu. Kembangnya warna-warni, guys. Duh, iwake doyan godhongnya Lampung, Jal. Masa iya? Lah kae kelong iki, bolong-bolong melian. Musa wis cilik wis doyan. Iya, iya. Nanti kayak dong lompong jauh. Nah ini teman-teman ya. Kembangnya mama. Ini datangnya ya anu mak ya. Nambengi. Warna-warni. Ya wis tak ene mak wek mak. Iya aku nyar masak iki ya. Mama ora rono ngono. Iki sik pagi-pagi guys. Sik jemir iki. Kabeh melok lek Toni kakung. Sak keluarga mak berarti. Nah ini ya teman-teman, pagi-pagi ada mepol. Ini kita mau menuju ke rumahnya Mawe. Nah nanti lihat kelanjutannya ya teman-teman. Nah ini kita sudah sampai ke rumahnya Lek Tony, rumahnya Mawe. Luar kan di Lek? Sarapan Lek, sarapan Lek. Lek ini sarapan Lek Tony? Sarapan. Lek mateng no? Terus mateng semua kayak. Berarti sampean mruputnya ke jam piro ya? Iya jam kan temu gawe kae. Nek tangi dhisik kakung. Nggo kakung ra wani paling. Ora wong kro iki. Nanti sarapan sih. Heeh. Aku rong ades ya. Dekis disiap nih sopae, Mak. Iya. Piye ini? Kan iki mama gowe iki bibik. Engko tak terne kabeh ya. Lah iya, heeh. Iku gowe iki. Lek Tony sudah sarapan. Duh, hari nganti. Apa satu sih Lek Tony, Mak? Wis. Wis wis ngising wis. Nang aku nang 200 dari akhir. Arep dolan dari Lek Tony. Kek ku pan era kok lumadan aku iki. Lah, elam kok kaya ngono ki. Ya ora kilo, ora kulino Lek Tony. Sik isuk maem. Kek ditiblak-tiblak. Lek Tony. Oh, iya obate mah kadene ngono. Heeh. Dolan neh Lek. Pak mobil. Lah kakung ning ndi? Bukan nang atas kono. Ora turu sapa. Sing ra turu sapa? Si Toni blas. Nah, ini mawek masak ayam ya, teman-teman. Ayam apa, kampung? Kampung. Nah, ini ya. Wah, ayam kampung. Iya, milih ana sing. Iya, Mak, tak milih dhewe. Milih ana sing. Enak lembut-lembut iki melampu lho. Heeh. Sekolah mrebut. Mbok iki kok sida sekolah apa ora ndur. Ambul aku piye? Wis sik daring neh opo ing. Aku. Tapi engko jam 7 engko aku kan nganu latihan babalan. Kan arep tandingan tanggal 24. Nggone dhewe 8 bulan taun kono. Heeh, kan anak sekolah ngene kon tandingan kabeh. Kum-kum menang lele. Amin. Nanti Mak Wek mau ziarah ya, teman-teman. Nah, ini barang-barang Mak Wek. Wis siap, guys. Lek Tony mambengi jare Mak Wek ra turu. Beh, tangine kejam piro, Lek? Enggak turu berarti sampean mami. Wis tangi piye?
Letoni. Nah, ini saya ke rumahnya Mawa itu suruh ngambil ini ya. Lawuh, guys. Suruh ngambil lawuh. Berarti sampai nemu anu, Mak. Tang ini ke jam tengah telu. Tengah empat. Langsung masak kuwi. Ngadep alarm ngongkong ki orang gak aku tangi wes berarti mambungi neng untuk masak mambungi cara nangrep ini mambungi ki wes mateng ngono lho. Wow, cek lekas aku. Oh, cek lekas lagi. Iya, lekas nggak buka lagi. Bibi rong nene mak berarti. Engko mengono engko tak ben diterne rijal sisan. Orang ora tak bel kok jelas ora rene. Lah iya engko tak terne sisan ae. Iya mak. Lah kae juga iki lawuh enggak aman. Iya kan gue mau mana iki ke timak engko. Gak ketekan mau kare atus. Iya. Nek sepuluh. Aku tak atus wis tak kos lak asah. Sampeyan atus, Pak. Iya. Kakung isah-isah ketau gak berarti kakung isah-isah tangi jam telur apaan tangi ini jam piro kong? Umur sungai tangi jam luru tangi sholat ke terus langsung cerdik geni mau? Langsung cerdik geni jam telur ya iya lek tahun ini apa orang turu mah bingung? Maksudnya orang turu, saya ngerti ini juga lek tahun ini orang turu dan gas ya. Aku balik. Oh ya. Kong, balik Kong. Sampai nang bibi ele. Ya. Ele. Ya. Ele, Tony siap-siap. Ya aku sing matur nuwun. Ora Kong. Balik aku. Nih kita mau ke rumahnya bibi dulu ya, nganterin ini. Ini kita sudah sampai ke rumahnya Bibi Nong. Bi. Iki bi lawo. Oh nggih. Mak awek. Oh mak awek. Oh iya mak awek mak bengi meleng. Gereng arep masak ngono mak awek mbok. Sampeyan turu ora to? Ora iki. Lah emang kon juga emang. Ya mak turu. Apa to kuwi? Apa? Iya. Kacang. Sopo sing gawe? Lah mbuh. Dene mung ngeteri. Dalwi, ndi bi? Wis turu. Enggak sekolah to, Bi? Enggak, Rai. Mbah nek aku iki ngopo sekolah apa ora jare sik daring neh ngono. Daring nek aku iki sik urung sekolah ya anake. Heeh. Apun nuwun. Iya. Wis arep mangkat mak wek. Mbah urung paling. Wis bi, balik aku. Ya matur nuwun lek. Ya. Ini kita mau pulang teman-teman. Habis dari rumah mak wek wis ngeterni bibi. Wek. Balik, guys. Nah ini kita sudah sampai rumah, Mak. Ya. Rumahku. Tempe apa? Tempe karo. Lama buat tujuh hari nih. Lambo, saya kan guri ini. Lama awak nggak pergi balik jam berapa? Enggak roh. Ini goreng bakwan. Pakai mateng bakwan nih. Sayurnya urung mateng. Kon masak nih Pak D paling nih lo. Oh, no. Tempe nih aranu. Pawe enggak masak singgung sore ya. Enggak. Kur masak iwak iso. Heeh. Karo kok sambel. Iya. Lah sampean Mama, Mama megaine nyantel le sak ane sak mati. Iya, lah kuwi wis enek lawuh lho. Lah iya. Wis gek sarapan no. Wis aku. Arep ngesop banget nyambung. Arep masak apa, Mak? Sayur bening, Mak? Hmm, ngesop. Mau masak bening. Bening-beningan nih mantep, Mak. Heeh. Seger. Goreng sambulas dikek lawuh mawek lho. Nah, dikek sego barang. Ras sekolah ya? Eh? Adik. Sekolah kok ora tau. Kayak tiwul gitu ya, Mas. Oh, iya mantep teh. Enak epol iki. Tiwul. Nyantai iki masake sene lawuh. Mama kan mau linggal, linggo ora mau ya tenan mama iki. Iya, santai Mas. Oh, oh. Sik pengobatan ben anu sik normal awake. Lah iki entuk gedang kan, Mak? Diteri etan kono. Gedang apa iki? Gedang kepok. Kiki wis mangkat mawek. Burung. Isu mangkat e.
Mbok teko to mobil. Ora ngono iki ngumpul ning endi ngono maksud juga siji-siji. Ya paling ngumpul ning isih anu emo. Seados gitu ya. Daerah Gandhi. Heeh. Nah orang ngomong mama rame sore ini. Enggak kali ya. Muteng ning mama is ngomong. Heeh. Bibi emo ya tak ternyak. Heeh. Iya, senengnya pol. Senek lawe wis tenang, masake santai. Iya, wis sope tak kei bakso barang, lasirku ku balungan ren. Sope wae, Mak. Iya, ku beningan. Enek kentangnya bareng. Iya, yang jenenge beningan komplit tok. Kayak cemplungi bakso wis mantep. Cemplungi bakso, beningane komplit. Iki mama sak pengen mangan. Mam sik ae lah. Iya. Kayak ngombe ramuan. Ramuan apa, Mak? Ramuan wingi kae, sekon terapi kae kon gawe dhewe ngomong. Heeh. Ya maem ser apa. Lah iki enek tiwul. Lah sampean ora apa apa mandi. Ora apa. Dadi sayuran barang gak tak dikon gorene lho. Ya apa? Lah yo masak kok ora masak opo iki. Iki kon usang ning lho. Heeh. Wis Toni lho mambengi jare ra turu nanten. Yo mikir nang lar. Pengen lunga kuwi paling. Ora turu jare. Mosok ora iso turu. Ora turu jare. Dene sak sangone. Heeh. Nek Toni nek jak-jak dolan ni seneng wae. Heeh, seneng e po makane mak wae iki moh ninggalne Toni yo kuwi. Sakne. Lah ngon arep ditinggal ngendi? Empuh mak wae arep dijak apa ditinggal. Serku tak kon ning kene ngono ge. Lah arep ngendi mak wae? Heh? Arep ngendi? Sudah, harap ngeri awak pun jambing. Nek Toni kan gini aja lah. Nah iya. Gain-gain gitu kan. Yes, maem sih emak. Nah ini teman-teman, ini kita mau makan bakpan ya. Mantap. Bih emak. Iya. Di. Lah emak weh, bontotnya bih ya. Oh lah weh, bontotnya siap nih weh. Maame wes. Kayak agemu kon mak ngono barang nantian. Kayak ngono sih kayak i mak ngono mak ibu wa kayak bela. Pipi ya sih teri. Opo bela loro. Enggak loh. Makan dulu. Jadi kita mau makan bakwan. Makan ya teman-teman sarapan. Urung mateng nih sarapan. Sarapan pagi. Iyo kakean ini yang sih kok. Apa nih, Mak? Sego. Petiwul. Engko bening kena anu duyuk. Enak. Iya, nek sop iki kaya bakso kaya balungan iki. Iya, mak wae tangi jam piro? Tak kaya alarm ya jam piro ya? Mau ah. Heeh. Tengah papat. Ya jarine kan masangne alarm, Mak. Nah oke teman-teman, terima kasih yang sudah nonton. Jangan lupa di like, komen, share, dan di subscribe ya teman-teman. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.